Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, pripun kabare lare-lare kelas pitu? Mugi-mugi tansah peparing kasarasan lan dipun gampili sedaya urusan kita. Alhamdulillah ing enjing menika kita saged sinau bebarengan bahas babagan basa Jawa, yaiku nglajengake ing minggu wingi aksara Jawa bagian kalih. Nggih, monggo lare-lare lajengake piwulang, monggo saged dipersiapake. Nggih menika buku catetan amargi punapa? Amargi kathah sanget ukara tembung ingkang kedah dipun tulis utawa dipun catet. Kaping kalih, laptop utawa HP. Laptop niki migunani supados lareng-lareng kelas pitu saged ningali video lan saged wangsulan ing link. Kaping 3 yaiku alat tulis. Monggo sesarengan kita simak sedaya nggih. Aksara Jawa iku ana cacahe ana 2 utawa 20 utawa 20. Nggih mriku ana caraka data sawala padha jayanya mangga bathanga. Nggih, aksara Jawa niku wonten 2 dasa. Salajengipun yaiku sandangan panyeki wanda, sandangan wayanjana lan paksangan aksara. Sandangan panyeki wanda inggih menika wigyan utawa H, tuladhane isih duwe sega. Nah, tuladha ten mriki nggih menika niki. Wigyan iku suarane H isih, berarti huruf H di I sih niki dados ingkang niki wigyane. Kaping kalih yaiku layar, unine R, tuladhane pasar. Pasar niku iki layare pasar sore. Kaping 3 yaiku cecek utawa eng, tuladhane gedang goreng. Nah, ceceke ten pundi? Aksara utawa sandangan cecek ten mriki. Nah, kaping sekawan iku pangkon utawa mematikan huruf ing akhir kata. Siti mangan. Nah, mangan ten mriki, mangan niku mematikan huruf di akhir kata lan diwenehi pangkon. Niki pangkone. Dados sandangan panyeki wanda niku ana sekawan, itu wigyan, H, layar, R, cecek, lan pangkon utawa huruf mematikan huruf. Kaping kalih iku sandangan wianjana. Apa wae? Iku cokro. Cokro iku sandangan wianjana susulihe ra. Tuladhane niki hurufe cokro lan tuladhane sutresna. Dados cokro niku kra, ra, sutresna niki tuladhane. Cokro keret iku sandangan wianjana kang yang kedua adalah cokro keret, sebenarnya juga menyebutnya keret. Nah, kalau cokro biasa niku ro lan cokro keret niku kre. Tuladhane kreta anggrek niki kreta anggrek.
Lajengipun iku pasangan aksara. Nah, pasangane ho, no, coroko nganti ngo lan sapinunggalane. Lare-lare kelas pitu saged ningali babagan iki dhateng video lan Ustadzah sampun nyediaake babagan iki dhateng modul ingkang wonten ing piwulang niki. Nggih, cekap semanten lare-lare kelas pitu pun guna mangerteni kelas pitu babagan ing aksara Jawa niku saged dipun wangsuli ing link ingkang Ustadzah sampun sediaake. Nggih, cekap semanten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.